Apa? Bangunan kok. Lah sira iku wong apa? Wano-wani malebu ing Wonodri. Enggal ngaku wong bagus lan sapa aranira miwah ngendi ingkang dadi pinang kamu wani mlebu jroning iki Kyai Tejo Mantri balung jagung tresnamu gel-tugelan balung krambil tresnamu tok-tokan balung pelem tresnamu lok-lokan balung asem tresnamu sunan balung gelung tresnamu Andi Golong belenti saudara terlalu mencurigakan. Ini Hali sedang ada peringatan HUT RI yang ke-80 tapi saudara begitu tampil yang membuat warga LW Pelembulan sangat curiga saudara.